Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Ingkang kawula hormati, takmir masjid Al-Muttaqin Bapak Yai As-Sotik, Bapak-bapak Ibu-ibu sedaya ingkang dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ing dalam kesempatan punika kita tasih diparingi kali Allah Subhanahu wa taala nikmat ingkang arupi kesehatan dan kesempatan sehingga kita tasih saged ngelampai ibadah siam lan kita tasih saged menyempatkan rawuh dalam upaya kita sedaya untuk tafaqquh fiddin mendalami agama punika. Selawat lan salam mugi-mugi tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun lan sedaya tiyang ingkang anderek sunahipun sampai dinten kiamat. Bapak, bapak lan ibu sedaya ingkang dimuliakan dening Allah, insyaallah kita sampun mlebet 10 dinten terakhir saking wulan Ramadan. Lan puncak saking Ramadan kita badhe nglampahi Idul Fitri lan wonten apa salat sing diwastani salat Idul Fitri. Pimpinan Pusat Muhammadiyah melalui Majelis Tarjih dan Tajdid nggih sampun mengeluarkan edaran tentang hasil hisab sing dipedomani kalih Majelis Tarjih dan Tajdid inggih menika hisabe napa hisab hakiki wujudul hilal. Jadi hisab berarti nak hisab niku lawane napa ru'yah. Amargi Muhammadiyah pun boten damel ru'yah. Senajan riyen nate damel napa ru'yah. Sakniki damel napa hisab inggih menika menghitung posisi bulan teng langit secara faktual. Terus hisabe Muhammadiyah niku hisab hakiki. Hisab napa? Hakiki. Artosipun hisab hakiki niku napa? Mboten hisab urfi. Hisab niku wonten kalih. Wonten hisab hakiki, wonten hisab napa? Urfi. Bedane napa? Nak hisab hakiki niku mau ngitung posisi bulan teng langit secara napa? Faktual. Tapi nak hisab urfi niku mboten. Soale kadang hasil hisab urfi niku ndisiki wujude hilal, terkadang yo keri, terkadang napa Pak berbarengan. Oleh sebab niku hisab sing dipedomani Muhammadiyah niku hisab hakiki. Ananging nak jenengan ningali kalender Kesultanan Jogja Pak, niku kalendere ndamel hisab urfi. Jadi umure wulan Ramadan niku selalu 30 dinten. Padahal wulan Qomariyah niku isiane nek boten 30 nggih pinten Pak? 29. Nabi niku nglakoni poso utawa nglampahi poso nalika teng Madinah niku pinten Ramadan? Pinten Ramadan Pak? Jenengan tau ngitung? Boten Pak, sing diitung piye Pak carane? Ha, niku Nabi nglampahi ibadah poso nalika teng kota Madinah niku nglakoni ibadah posone
songoro Ramadan. Walu niku usiane Ramadhani 29 namung sepindah usiane Ramadan apa 30 dinten. Artosipun Nabi niku sering poso usia wulan Ramadan niku pinten 29. Niku. Berarti mau hisab hakiki terus napa wujudul hilal. Kriteriane napa wujudul hilal. Hilal niku pun wujud nak teng Muhammadiyah syaratnya 3, Pak. Sing nomor setunggal wujudul hilal niku pun terjadi ijtima'. Ijtima' niku napa konjungsi. Posisi srengenge lan bulan niku berada di dalam satu garis. Niku sing diwasine napa ijtima'. Sing nomor kali ijtima'e niki kudu terjadi qoblal ghurub. Sadurunge srengenge surup. Sadurunge napa, Pak? Srengenge ne surup. Sing nomor 3. Nalika srengenge pun surup, piringan bulan niku pun ketok. Artosipun apa? Bulan pun wujud. Nah, berdasarkan hisab hakiki wujudul hilal sing dipedhowani kalih Muhammadiyah menetapkan bilih tanggal 1 Syawal niku jatuh dinten napa, Pak? Dinten Jumat. Jumate napa? Jumat Paing. Tanggalnya pinten? Tanggal 29 saking wulan April. Berarti Jumat ngajeng niki kita badhe nglakoni napa? Salat Id. Dan niku. Kenging napa kok kados niku, Pak? Soale pun memenuhi 3 kriteria wujudul hilal. Berarti nggih pun terjadi ijtima' dinten Kamis lan dinten Kamis nggih wonten apa, Pak? Gerhana matahari hibrid. Gerhana total lan gerhana cincin terjadi secara apa bergantian. Nah niku. Lan ugi pun terjadi mau ijtima'i ijtima' qoblan ghurub. Niku. Terus bulan nggih pun wujud. Bulan pun apa? Wujud senajan namung 1 derajat lebih, Pak. Artosipun nak miturut kriteria Mabims. Mabims itu napa, Pak? Hasil musyawarah menteri-menteri agama negara Asia Tenggara, Malaysia, Indonesia, Singapura, terus Brunei. Saat niki kan ru'yatul hilal niku saged ditampa menawi berdasarkan hisab, Pak. Ketinggian bulane pinten? Berapa? 3 derajat. Saniki ru'yah niku tetep ndamel hisab, Pak. Minimal nalika badhe nglakoni ru'yah. Dadi mboten wonten ru'yatul hilal secara independen, tetep mempergunakan apa? Hisab. Minimal menentukan tanggal 29. Soale hisab niku kan dilakoni nalika tanggal napa? 29. Terlepas dari niku, Pak, potensi beda niku sangat besar, Pak. Tapi meskipun beda, tetap kita napa menghormati sing beda. Lan kita anak menawi jenengan kok riyo-riyo dhisik niku mergo golek sing penak atau mergo napa, Pak? Atau mergo berdasarkan ilmu, Pak? Golek sing penak atau berdasarkan ilmu? Pak. Riyo-riyone kan kita dhisik-dhisik ya, dhisik to. Lan niku golek sing penak, sing paling penak kan posone nguri riyo-riyone napa, Pak? Ngarep. Nabi mboten kados niku nggih, tetep napa berdasarkan ilmu, berdasarkan apa hisab hakiki wujudul hilal sing dipedomani kalih Muhammadiyah. Ya insyaallah Jumat ngajeng kita badhe nglakoni napa salat Id. Oleh sebab niku, Pak, pembahasan salat Id niki sing bakal kita bahas. Terus pundi tata carane salat Id lan sak lintunipun. Lan termasuk mengke nak wedale tasik kita bahas napa zakatul fitri. Bapak lan ibu sedaya ingkang dimuliakaken dening Allah. Wonten istilah Id. Id niku napa, Pak? Bodho. Lebaran terus napa, Pak? Riyoyo. Id niku sanging tembung ada yaudu idan. Artine napa? Kembali. Kenek apa? Soale Id niku anggar tahun yo balik berulang-ulang.
menunjukkan kegembiraan kita niku selalu berulang-ulang nalika napa kita ngrayakno Id. Makane Id niku napa sesuatu sing kembali setiap napa taune. Lan teng Islam, Pak. Id niku wonten kalih. Makane salate nggih diwastani napa salatul Idin. Sing nomor setunggal Idul Fitri, sing nomor kalih napa Idul Adha. Lah bedane napa? Nah, Idul Fitri Id niku riyaya to lebaran Al Fitri niku artosipun napa, Pak? Artosipun suci napa? Napa, Pak? Fitri niku artosipun buka. Napa, Pak? Buka. Kenapa kok disebut Idul Fitri? Soale Id niki tumibo sak badane kita nglakoni poso. Berarti kita nglakoni poso sak wulan nutuk. Terus awal to dinten pertama kita angsal buka to angsal mangan niku diwastani Idul Fitri. Lan ugi disebut Idul Fitrah. Makane zakat niku sing bener zakatul fitri itu zakatul fitrah, Pak. Nak wong Jawa nyebut fitrah. Sing bener zakatul fitri itu zakatul fitrah, Pak. Ya mengki kita bahas, Pak. Intine nggih sami-sami betul nggih. Sami-sami bener. Makane wonten Idul Fitri, berarti Idul Fitri niku id sak badane kita nglakoni poso nalika kita angsal apa buka. Nabi secara filosofis makna Idul Fitri niku diwastani Idul Fitrah. Fitrah niku napa suci. Kenging napa kok suci, Pak? Soale kita badhe napa nglakoni poso sakulan muput. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh napa? Man shoma Ramadhana napa, Pak? Imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man utawi sapane wong soma sing poso sapa man Ramadhana ing bulan Ramadan imanan hale iman to kelawan iman wahtisaban lan ngarep-ngarep ganjaran saking Gusti Allah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dosane sing wis lewat bakal di sepuro. Oleh sebab niku mergo dosa kita di sepuro berarti kita napa, Pak? Kaya dene rata-rata napa? Nak para mubarik jelasan apa? Kaya bayi sing nembe di lahir no artosipun apa mboten gadhah itu dosa. Lah sing nomor kalih, Pak. Teng Islam niku diwastani Idul Adha. Idul Adha niku kena apa kok Idul Adha, Pak? Adha niku sanging waktu duha. Waktu napa? Duha. Makane korban sing dibelah teng Idul Adha niku diwastani napa? Udhiyah. Napa? Udhiyah. Soale rata-rata, Pak, wong beleh korban niku ya nalika napa waktu duha. Senajan misale dibeleh mboten waktu duha, sak badane dhuhur, sak badane asar, sah napa mboten? Sah, tapi umume wong beleh korban niku waktu duha, nggih to? Makane korban niku nak munggo bahasa Arab disebut napa? Udhiyah. Napa? Udhiyah. Lah salat nggih. Salat Idul Adha. Waktune salat Idul Adha nalika napa, Pak? Ya waktu duha. Lah niku lebaran sing wonten teng agami Islam. Terus teng Islam, Pak, sedoyo lebaran to Id niki dihubungo kali ibadah. Senajan wong bodonan wong lebaran niku kan seneng-seneng, Pak. Nak teng Indonesia napa? Wonten jaminane mau macam-macam, Pak, ya. Terus podo silaturahmi teng tanggane ini. Jaminane macam-macam, Pak. Tapi nah jenengan kula teng Mesir dangu niku lebaran ya tetap sepi, Pak. Maksudipun apa? Tradisine adate beda. Nah niku. Tapi tak teng Indonesia niki unik, Pak. Nggih enek mudik, enek napa, Pak? Ketupat macam-macam wis. Pokoke luar biasa anak teng Indonesia niki. Nah, Id niku kan napa, Pak? Seneng-seneng. Petuk kanca, petuk tangga sing dik biyen gak tau petuk mergo Id nyempatno mulai teng kampung. Artosipun kita napa? Seneng. Ananging teng Islam, Pak,
it niku kita dikengen seneng mangan ngombe lan sak terusipun, tapi tetep dihubungno kalih ibadah. Makane Idul Fitri wonten napa salat id. Sadurungipun wonten napa kewajiban bayar zakat. Sadurungipun kita nglakoni poso. Idul Adha nggih kados niku. Sadurungipun salat Idul Adha kita tanggal 9 Dzulhijjah wonten napa Pak? Poso. Poso napa Pak? Poso Arafah. Poso napa? Arafah. Terus sak badani salat Idul Adha wonten napa? Beleh wedhus, beleh sapi utawa wonten korban dan niku. Niku iteng Islam, Pak. Berarti wonten Idul Fitri lan Idul Adha. Oleh sebab niku nalika kita badhe ngrayakno Id wonten pinten-pinten kesunahan, Pak. Sing nomor setunggal kita disunahake maos takbir. Nak teng Indonesia diwasani napa, Pak? Takbiran. Takbiran teng Idul Fitri. Niku waktune kapan, Pak? Waktune kapan, Pak? Nalika srengenge surup to manjinge salat Maghrib. Temeka kita pun nglakoni napa? Salat Idul Fitri. Dan niku kenging napa kok takbiran niku diawali nalika srengenge surup, Pak? Dalile napa? Dalile soalnya Allah Subhanahu wa taala dawuh teng surah Al-Baqarah ayat 85, walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wal'alakum napa, Pak? Tashkurun. Walitukmilul iddata walitukmilu lan supaya nyempurnakake sapa sira kabeh al iddata ing wilangan poso Ramadan to ing wilangan wulan Ramadan. Nak wis menyempurnakake walitukabbiru lan supaya mau takbir sapa sira kabeh Allaha ing Allah alama ing atasi apa hadakum nguwe pituduh sapa Allah kum ing sira kabeh. Artosipun ayat niki, Pak. Kita diperintahake mau takbir nalika kita pun menyelesaikan wilangan wulan Ramadan. Berarti nak Ramadan posone wis tutup, kita napa, Pak? Digangken ngagung-ngagungake Gusti Allah. Lah, tutuke poso Ramadan niku kawitane napa, Pak? Tutuke poso Ramadan niku kawitane napa? Yo nalika surupe serengenge, soalnya nanti kalau suruh serengenge kita pun buka injing pun boten wonten po poso. Oleh sebab niku kawitani takbiran nanti kalau napa, Pak? Serengenge surup. Makanya bengi wulan bengi napa Idul Fitri kita biasanya napa mengumandangkan napa, Pak? Takbiran. Makanya nak teng Indonesia nggih wonten takbir keliling mireng, Pak. Tapi nak jenengan teng Timur Tengah, Pak. Saya teng Mesir. Riyoyo malam riyoyo nggih sepi, Pak. Dereng wonten takbiran. Dereng wonten apa? Takbiran. Takbiran niku nembe diwaos nalika sakbadane subuh pe budal teng musala panggonan salat Idul Fitri atau Idul Adha. Kenging napa, Pak? Ya soalnya nak miturut jumhur ulama takbiran niku nembe diwaos nalika pe budal teng panggonan salat. Mergo kita teng Indonesia sing secara umum napa nderek madhab Syafi'i, takbiran niku pun angsal diwiwiti nalika napa pun surup srengenge. Nah sakniki, Pak, Ibnu Umar niki sahabat nggih terus pundi praktekake takbiran. Teng hadise dijelasake kana idza ghada ilal musalla. Ibnu Umar niku nalika budal teng musala. Tapi musala teng zamane Rasulullah niku napa, Pak? Inggih menika jebanah. Tanah lapang sing wonten kira-kira 200 meter saking Masjid Nabawi. Teng gerbang kota Madinah sebelah timur sing sakniki dados parkiran niku. Nah, niku sing diwasani Bapak musola. Mboten musola kados teng Indonesia bangunan luwih cilik ketimbang masjid.
Ya. Ibnu Umar Pak, nalika pe budal teng panggonan salat Id niku kabbaro maus takbir. Farofa amangka ngangkat sapa Ibnu Umar sautahu ing suarane Ibnu Umar bitakbir kelawan takbir. Berarti kita Pak, nak pe budal teng panggonan salat Id nggih napa? Disunahno maus takbir. Takbirnya cukup diwaos teng ati to angsal di banterno Pak. Angsal, kenging napa Pak? Ya siare kan takbiran. Berarti jenengan mau takbire banter nggih mboten napa-napa. Wong nak mau takbire banter niku kemenyek sosoleh napa mboten Pak? Mboten, soalnya napa Pak? Wayahe takbiran. Nah sakniki Pak. Ucapan takbiran to sighoe to waosane takbiran niku napa? Nak teng Muhammadiyah takbire diwaos ping pinten Pak ya? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niku to ditambi Allahu Akbar malih ping kalih. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu Akbar walillahil ham. Berarti namung diwaos ping kalih. Diwaos ping kalih niku kurang utawa dalile Pak. Umume kan ping 3. Lah niku wonten dalile Pak. Niku inggih menika riwayat saking Ibnu Umar lan Ibnu Mas'ud bilih takbire niku diwaos syaf'an. Syaf'an niku napa genep. Artosipun Allahu Akbar namung diwaos ping kalih ya. Senajan nak miturut madzhab Syafi'i diwaos ping 3. Tapi nak artosipun biasane masjid musala Muhammadiyah kok ping kalih. Niku memang wonten hadise. Hadise napa Pak? Hadise Umar Ibn Khattab lan Ibnu Mas'ud. Nah niku. Terus salajengipun nalika kita ngrayakake salat Id Pak, sunate nggih ndamel napa Pak? Pakaian sing apik. Nah niku. Soale Nabi niku nalika Id niku kan yalbas burada khibarah fi kulli Id. Inggih menika napa? Ndak damel pakaian burdah saking Yaman niki pakaian kebesaran Nabi saben apa saben Id. Nah. Lan terus Nabi nggih memerintahake sahabat supados damel pakaian sing paling apik lan damel wangi-wangian sing paling wangi. Tapi pakaian sing apik niku kriteriane kudu anyar, kudu larang apa mboten Pak? Mboten, sing penting resik, sing penting rapi Pak. Senajan yura anyar, senajan yoga lah larang. Tapi umumnya wong biasane nak riyoyo niku cocokan rego klambi Pak. Kiri nak tuku ning ndi? Regane piro? Niku nggih kados niku Pak ya. Tapi sing penting niku nak miturut sunai napa Pak? Sing penting damel pakaian sing apik. Sing resik, sing rapi, senajan mboten anyar utawa mboten lah larang. Terus disunahake ndamel parfum sing paling wangi Pak. Tapi nak tiang-tiang istri Bu, ibu-ibu, ibu-ibu niku angsal ndamel parfum apa mboten Bu? Mboten Pak, pantesan Bu, Pak ambune. Nggih angsal, tapi napa parfume sekedar menghilangkan bau badan. Tapi nak wonge lewat baune ijek Pak. Niku angsal mboten tiang istri kados niku. Mboten, kadang makane teng dalan ambune suwedhep Pak. Tapi wonge kok wis gak enek, akhire jenengan yo bingung Pak, sapa mau sing lewat niku. Nah niku. Terus sak lajengipun nak Idul Fitri niku ki sunahe kita mamriyen to sarapan dhisik utawa sarapane sak barengi salat Pak. Sak derenge salat. Kenging napa kok sak derenge salat? Soale saurunge kita napa nglakoni poso, monggo Idul Fitri niku napa nyulayani kebiasaan kita saderengipun. Saderengipun kan poso, mboten nate sarapan ni sok. Tapi nak Idul Adha. Sarapan dhisik to salat dhisik Pak Idul Adha. Salat dhisik, kenapa Pak? Soale bar salat lawah iwak wet dus. Tapi senajan saat niki pun mboten mungkin Pak, soalnya pembagian apa daging korban itu biasanya minimal jam 11
Kok enak sing jam siji bareng, Pak. Nak jenengan ngenteni Pak wi wedhus ya selak gak sida sarapan. Nah niku. Lan ugi, Pak, sunate malih. Kita disunatake nalika budal teng panggonan salat niku masian kali melampah. Niku nak mungkin, Pak, tapi nak kira-kira panggonan ini ku aduh, ya berarti ndamel napa kendaraan boten napa-napa. Terus sing nomor kali mukhalafatut thoriq, nyulayani rute perjalanan awal, Pak. Ya nak iso budal teng salat Id niku napa rute perjalanane beda. Sepatus napa nambah syiar. Tapi nak misale omahe jenengan boten memungkinkan lewat rute sing berbeda, Pak. Berbeda, Pak. Ya berarti napa? Melalui jalan sing umum jenengan tempuh. Terus salajengipun salat Id niku disunahno sedaya kaum muslim lanang wedok cah cilik wong gedhe niku ndugeni salat Id. Terus puntina ibu-ibu misalnya nembe head, wong head niku angsal nglakoni salat napa mboten, Pak? Mboten angsal nglakoni salat lan mboten angsal nglakoni poso. Nabi nak ibu-ibu head napa tasik ndugeni panggonan salat Id, Pak? Tasik napa mboten, Pak? Niki penting lho, Pak. Tasik. Makane teng hadis e, Pak, teng hadis Ummu Athiyah. Jerine Ummu Athiyah niku kunna nu'maru an nukhrija al-khuyat. Kita wong wedok niku diperintah. Sing perintah sinten? Rasulullah. Supados ngetokake wong-wong sing haid niku teng panggonan salat. Nabi nak pun dugi teng panggonan salat mboten derek napa, Pak? Salat. Tapi napa? Cukup ngrungokno khutbah. Niki penting, Pak. Kadang soalnya wong wedok yo mboten ngertos nak niki sunah. Terus panitiane yo kadang menyoal, Pak. Kok enek wong wedok ngrombol budal teng napa? Panggonan salat iki terus mboten derek salat. Iki piye karepe? Gak ngerti nak nembe haid. Nah niku. Niku diantarene napa, Pak? Kesunane. Lan salajengipun, Pak, salat Id nak Idul Fitri niku luweh awan to luweh isuk, Pak, timbang salat Idul Adha? Awan to isuk, Pak? Awan. Yang napa kok luweh awan? Nak teng hadise, Pak, Rasulullah niku nglakoni salat Idul Fitri ala kidi ramhain, kira-kira srengenge niku rong tum Mbak. Nah salat Idul Adha to, Mbak. Artosipun salat Idul Fitri luweh awan. Kenapa kok luweh awan? Soale supados wong sing bayar fitrah niku waktune lebih longgar. Nah Idul Adha kenapa kok luweh esuk, Pak? Supados kewan sing dikurbanake, Pak, mbelih wedhus, mbelih sapi luweh cepet. Dan niku nggih. Berarti na Idul Fitri luweh awan ketimbang Idul Adha. Nah sak niki, Pak, sing penting. Salat Id niku luweh apik dilampahi teng masjid atau teng lapangan, Pak? Luweh apik teng pundi, Pak? Lapangan atau teng masjid? Dan nak teng majelis tarjih, Pak, niku luweh apik teng lapangan. Kenapa kok luwe apik teng lapangan, Pak? Soale teng zamane Nabi, Nabi niku nalika ngrayakake salat Id, nalika nglampahi salat Id di masa hidupnya niku napa? Nembis namung sepindah nglakoni teng masjid. Nglakoni teng masjid niku. Niku mergo wonten udzur. Udzure napa? Wonten udan. Annahum asabahum matarun. Nalika niku napa? Turun udan sing dhuwur sehingga Nabi mboten memungkinkan nglampahi salat Id teng lapangan. Makane nek teng Muhammadiyah umume salat Id niku napa, Pak? Teng lapangan. Lan perlu dicatat, Pak.
Muhammadiyah niku sejak tahun 1925 songolas lawe niku pun menyerukan sholat id di lapangan. Berarti dalam kesejarahan Islam teng Indonesia, Pak, Muhammadiyah niku mempelopori sholat id di lapangan. Padahal 1925, Pak, ketika Muhammadiyah menyerukan sholat id di lapangan niku tantangannya besar, Pak. Sing nomor sepindah dia iso dianggap aliran sesat. Dago aliran sesat, Pak. Soale umumnya teng Indonesia nderek madhab napa? Syafi'i. Lan miturut madhab Syafi'i salat Id niku luweh apik teng masjid. Da Muhammadiyah kok gawe salat Id teng lapangan. Sing nomor kalih, Pak. Mendapat tantangan dari pemerintah Hindia Belanda. King nopo, Pak? Hindia Belanda kok gak seneng? Soalnya nak wong Islam kumpul sholat di teng lapangan niku bisa menumbuhkan semangat napa, Pak, nasionalisme. Mboten nguntungake bagi napa pemerintah Hindia Belanda, tapi berkat kegigihan Muhammadiyah, Pak, dalam menghidupkan sunnah bilih Nabi niku praktekke sholat Idul Fitri lan Idul Adha teng pundi teng lapangan, namung sepindah Nabi nglakoni napa sholat iteng masjid niku pun mergo wonten uzur dan mergo Muhammadiyah pingin napa menghidupkan sunnah Nabi, Pak, meskipun wonten tantangan tetap dilakoni teng lapangan. Ya meskipun nak sakniki, Pak, mpun diterima nggih, meskipun nak sholat iteng napa lapangan niku mboten Muhammadiyah mawon, tapi sedaya napa sebagian umat Islam nggih teng lapangan. Tapi Muhammadiyah perlu dicatat nih, mempelopori pelaksanaan sholat id di lapangan di dalam apa sejarah Islam teng Indonesia. Nah, saat niki, Pak, sing penting nih, kita bahas kaifiyah tata cara sholat id. Tata cara apa sholat id? Sholat id niku secara umum pelaksanaane kados salat sing jumlahe rong rakaat. Kados napa jumlahe rong rakaat? Salat subuh. Salat napa? Jumat. Salat napa kemawon, Pak? Napa malih, Pak? Qobliyah, ba'diyah. Ananging sing bedakake salat id kelawan salat sing jumlahe rong rakaat teng salat id niku wonten takbir sing diwasani takbir napa, Pak? Takbir apa? Zawaid. Takbir apa? Zawaid. Zawaid niku takbir tambahan. Jumlahe pinten? Jumlahe 12, Pak. Sab'an fil ula, 7 teng rakaat pertama. Wa khamsan fil akhirah, lan 5 takbir teng rakaat sing nomor kali. Niku intine nggih. Teng sholat id wonten takbir sing diwasani napa takbir zawaid. Teng hadise nggih, hadis Amr ibn Shu'aib sanging bapake sanging kakeke, anan nabiyya kabbara fi idin, anan nabiyya stune nabi iku kabbara mau takbir sapa nabi fi idin ing dalam sholat id sintai asrota rolas apani takbiratan takbiri sab'an fil ula, 5 teng rakaat pertama, wa khamsan fil akhirah, lan 7 teng rakaat pertama ngapunten lan 5 teng rakaat sing nomor kalih. Berarti salat id niku wonten takbir sing diwasani apa takbir zawaid. Terus nalika kita nglakoni takbir zawaid, Pak, niku ngangkat tangan napa mboten? Nah niku biasane sing teng Muhammadiyah beda-beda, Pak. Sebagian ngangkat tangan, sebagian mboten. Tapi nak sing difatwake kalian majelis tarjih tetap ngangkat tangan. Kenapa kok tetap ngangkat tangan, Pak? Soalin damel keumuman hadis bila Nabi niku ngangkat tangan nalika posisine niku ngadeg. Takbir zawaid kita lambai ngadeg napa mboten, Pak? Ngadeg. Pokoknya jenengan nak sholat posisi ngadeg mesti takbirnya ngangkat tangan, Pak. Contohnya napa takbiratul ihram ngangkat tangan napa mboten? Ngangkat. Badhe rukuk, posisi kita napa? Jumeneng to ngadeg, ngangkat tangan napa mboten? Ngangkat. Napi nak jenengan pilunggu ing antarané sujud loro. Niku kan posisine lungguh, Pak. Mau takbir tapi mboten ngangkat tangan.
Oleh sebab niku nak teng fatwa tarjih damel hadis Wa'il ibn Hujr al-Hadrami. Teng mereka dijelasake ra'aitu ningali sapa ingsun niki jere Wa'il ibn Hujr al-Hadrami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yarfa'u ngangkat sapa Rasulullah yadaihi ing tangan lorone Rasulullah ma'at takbir ing dalem sertane takbir. Berarti disimpulno salat id niku takbir zawat. Zawat itu napa? Tetep ngangkat tangan. Meskipun kula ngertos, Pak. Nak teng Muhammadiyah biasane wonten enek sing ngangkat tangan, wonten sing mboten. Tapi sing berdasarkan pendapat resmi majelis tarjih niku ngangkat tangan. Nah, niku. Terus pitung takbir mau. Niku ngitung takbiratul ihram napa mboten, Pak? Mboten. Berarti takbiratul ihram terus jenengan apa? Damel donga iftitah napa mboten, Pak? Maos napa mboten? Maos. Tetep maos, Pak. Jadi Allahu Akbar terus maos donga iftitah. Sakit Allahumma ba'id, sakit wajjahtu, sakit Allahu Akbar kabira. Terus napa? Maos takbir zawaid. Allahu Akbar sambil napa, Pak? Ngangkat tangan teng sela-sela ni takbir zawaid wonten dungane napa mboten, Pak? Wonten napa mboten? Nak teng masyarakat to miturut madzhab Syafi'i sing diwas napa, Pak? Al-baqiyatu as-shalihat. Iki menika napa? Subhanallah. Terus napa? Walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Maus maus tasbih, maus hamdalah. Maus napa? Tahlil terus maus takbir. Niku saking Ibnu Mas'ud qaulan wa fi'lan, dawuh lan apa sing dilakoni kali Ibnu Mas'ud. Tapi masalahe niki pendapat Ibnu Mas'ud. Tapi saking Rasulullah mboten wonten keterangane sehingga nak teng Muhammadiyah mergo mboten wonten dalile saking Rasulullah nggih mboten kita amalake. Berarti cukup meneng wae. Kisah kita mampir, Pak. Nah, niku. Terus salat singipun sami kali solat-solat sing lintunipun sing jumlahi rong rokaat. Terus solat id niku wonten adzan lan komatin apa mboten, Pak? Wonten adzan lan komatin apa mboten? Mboten. Soale adzan lan komat niku namung kangge solat wajib. Sak liyane solat wajib mboten wonten adzan lan komat. Apa damel as-salatu jami'ah, Pak? Ucapan sing didamel gantos adzan lan komat. Wonten ucapan as-salatu jami'ah atau as-salatu jami'ah rahimakumullah wonten apa mboten? Mboten. Tapi nak teng madzhab Syafi'i niku wonten, Pak. Tapi saestunipun hadis niku namung teng salat kusuf. Teng salat napa? Kusuf, kusuf niku napa ger? Gerhana. Makane nak teng Muhammadiyah tanggal 20 dina napa? Kamis niku nglakoni salat kusuf to gerhana srengenge nggih wonten seruan as-salatu jami'ah. Soale teng hadis fi sahihan, ing dalam sahih Bukhari lan Muslim teng mriku dijelasake Rasulullah niku ba'atha munadian, ngutus wong sing undang-undang yunadi ngundangi disebuti as-salatu jami'ah niku. Dah mergo nak teng Muhammadiyah mboten damel kias teng ibadah, berarti sing diamalno napa as-salatu jami'ah niku namung teng napa salat kusuf. Salat id mboten. Salat tarawih mboten. Salat istisqa mboten. Tapi nak teng madzhab Syafi'i dikias napa? Berarti nak wonten salat sunnah sing disunahno berjamaah mboten wonten adzane niku digantos as-salatu jami'ah. Mau contoh nih salat tarawih damel as-salatu jami'ah napa mboten nak mungkin madzhab Syafi'i damel. Kenapa? Soale sunnah. Disunatno jamaah to luwe apa ijin? Jamaah. Makane wonten as-salatu jami'ah. Salat id nggih kados niku. Nak salat jenazah, Pak. Wonten napa mboten? Miturut madzhab Syafi'i lho. Wonten napa mboten? Mboten kenapa, Pak? Sholat jenazah niku hukumnya fardu kifayah, artosipun boten sunnah niku. Terus sholat ini niku nggih boten wonten qobliyah lan
ba'diyah. Teng hadisin apa Rasulullah niku lam yusolli qoblaha wala ba'da. Ora salat sak durunge salat id lan sak bari. Terus sak badane niku Pak. Intine pun nak imam wonten kesunahan teng rakaat pertama mau sabihisma, rakaat nomor kali napa mau hal ataka. Terus khutbah, khutbahe ping pindho utawa ping siji Pak? Nak teng masyarakat teng pinten Pak? Kali kados khutbah Jumat. Nak teng Muhammadiyah namung khutbah ping pisan. Kenapa? Soale teng hadise mboten dijelasake jumlah khutbah Rasulullah. Sing jelas Rasulullah khutbah. Nabi napa? Mboten diterangake jumlah khutbah. Teng hadise napa? Nabi niku fayaku mumuqabilan nas wan nasu julusun ala sufufihim fayaiduhum wa yusihim wa ya'murhum. Mboten dijelasake jumlah khutbah. Terus khutbah niki dibuka kelawan hamdalah atau dibuka kelawan takbir Pak? Nah teng masyarakat khutbah pertama takbirnya ping pinten? Ping songo. Khutbah sing nomor kali takbirnya ping pinten? Ping pitu. Tapi nak teng Muhammadiyah ndamel keumuman bilih sedaya khutbah Nabi niku diawali kali hamdalah. Ananging khotib niku disunahake napa ngake-ngake-ake maus takbir ing antarane khutbah. Makane kan khotibe sering napa maus takbir ing antaran nane napa Pak khutbah. Ni waktu ni tasik napa mboten niki? Tasik nggih, wonten tanya jawab napa mboten? Nek mboten ya kula lajengaken. Nak wonten kok. Enggak usah. Ah, nek mboten wonten tanya jawab, berarti kula tetap ngaji, Pak. Sampai napa? Sampai azan nggih. Sepakat apa mboten niki? Jenengan fokus ngajine atau fokus bukune? Buku sudah jujur tenan, Pak. Nah, sing terakhir, Pak. Niki masalah napa? Zakatul Fitri. Berarti wonten kewajiban kita napa? Bayar zakat fitri. Aslinya disebut zakatul fitri atau zakatul fitrah, Pak. Balik ke pembahasan mau ya. Berarti nak menggawe hadis niku sebutane napa zakatul fitri, zakat sing wajib mergo kita pun angsal buka. Napi nak bahasane fikih niku zakatul fitrah, zakat sing di maknane napa dihubungkan kali kesucian, Pak. Soale napa zakatul fitrah niku zakati bondo atau zakati awak, Pak? Zakati awak. Makane disebut zakatul fitrah. Napi nak misalnya zakat pertanian, Pak. 10 atau 5% niku zakat bondo gitu. Menzakati napa hasil pertanian. Tapi nak zakatul fitri niku menzakati jiwa atau awak. Wajibnya kapan, Pak? Niki penting, Pak. Wong wajib ngetokake zakat fitri niku kapan? Wajibe nalika wong niku metuki surupe srengenge akhir bulan Ramadan. Berarti wong niku sing pertama metuki akhir Ramadan. Sing nomor kali napa? Metuki awal Syawal. Awal napa? Syawal. Oleh sebab niku wong sing metuki surupe srengenge akhir bulan Ramadan wajib zakat fitri. Lah saiki pertanyaane Pak, timbang jenengan gak gelem takok tak takoki saiki. Nak enek wong rabi, Pak. Rabine malam riyoyo. Gak malam riyoyo sik Pak, kok bar ngono bar marem songo. Malam riyoyo sik. Rabine bar maghrib to bar isya. Wong niku wajib zakati fitri istrine napa mboten Pak? Wajib napa mboten Pak? Wajib. Nah nek rabine malam songo Pak. Berarti wadah wajib Pak. Jawabane nek rabine malam songo wajib napa? Zakati istrine. Nabi nak rabine malam riyoyo mboten wajib. Lha mboten wajib Pak. Dasak durunge srengenge surup dereng dados napa Pak? Istrine jenengan berarti napa? Dereng wajib. Dasak niki Pak. Misale nek wong mati, mati ini malam riyoyo. Malam napa?
Riyo bar maghrib atau bar isya wajib dizakati napa mboten, Pak? Wajib napa mboten? Waduh, ya angel, Pak. Wajib napa mboten, Pak? Enek sing muni mboten, enek sing wajib. Matine malam riyo jawabane wajib, Pak. Lha kok wajib? Lah wong wiji urip nalika srengenge surup. Tapi nak matine jam 5, Pak. Wajib. Mboten, dan niku penting, Pak. Dan nak sakniki, Pak, enek bayi dilairno. Lahir kapan, Pak? Jam 5 malam riyo. Wajib napa mboten? Enggak, jam 5. Bayi dilairno, ya mboten to. Anu kan lahirnya napa? Sak derenge napa? Surupe srengenge. Napi nak lahirnya bar maghrib, Pak? Nah niku artosipun, Pak. Niku waktu napa? Wajibnya zakat fitri. Terus zakat fitri niku napa? Besare sak sok. Sak napa? Sak sok. Sak sok niku napa? Patang mut. Patang napa? Patang mut. Sak mut niku napa, Pak? Sak mut niku menawi jenengan dempet no napa? Tangan loro niki lho. Digeng ruwek sak ruwekan niku napa? Jenenge sak sakmut. Berarti nak sasok niku patang kerubekan. Kira-kira pinten, Pak? Sakmut niku 6 ons. Berarti nak 6 ping 4 pinten, Pak? 4 likur. Berarti 2 kilo patang ons. Jadi 2 kilo setengah mergo wis dilueo, Pak. Mergo berasi kadang enek lase enek napa, Pak? Krikile sansak terusé pun makane digenepno. Tapi saat ini nggih wonten sing ngarani 3 kilo. Isi pokoknya intine, Pak. Intine zakat fitri niku minimal 2,5 kilo niku. Aja sampe 2 kilo niku, 2,5 kilo niku dikurangi malih niku. Dan nek soal jenengan pingin 3 kilo nggih monggo. Pun mergo wektune pun telas, kula cukupake kurang luwih ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.